sejati ing ratalem Sang Kristus memberkahi manungga sejati ing ratalem Sang Kristus. Anggonku arep caos piwales marang pangeran anggene wus paring saking kabecikan tunging karahayon arep tak angkat asmaning pangeran bakal tak sebut. Pangaji ing tingaling pangeran patining para sumitra dalem Gusti Gusti kawula menika abdi Gusti ingkang natas beban dan kawula. Janjiku ana ing ngarsaning pangeran kabeh umat dalem padha nyeksenana ana ing platarane padalemaning pangeran ana ing tengah-tengahmu Yerusalem. Tresno tinresnan kaya anggonku tresno marang kowe.